nyun sewu sagari pun kula matur badhe nama ngepangaken rumiyin nggih yeah. Kula dalah rencang menika untuk paguyuban. Saking paguyuban. Saka subuh nika wonten ing ngarep dalem jendurjan, wonten ing ngoten maton, kadang ya lha nika nyun sewu sowan ingkang sepisan jarek silaturahim, Pak. Dilih kasihan Bapak saha Ibu, mugi tancap pinaringan sehat wilujeng, pun paringi sabar anggenipun momong payahnya ati, mugi-mugi esuk-esuk pikantuk kawil jengah dunia akhiratipun dan mugi kang wayah kan sedherekan wayah ingkang suni ingkang pinter manfaat sak mangkelipun niku ngaten ingkang sak semipun gegandengan menika nggih makaitan kalian lalai yatim niku wulan Muharram wulan Suro nggih kula sak rencang badhe niat ngegengaken lah wulan Muharram bagi sowan penyenengan ingkang kagungan putra wayah wayah ati badhe pinanggihaken putra badhe niat iki sekedhik badhe paring sedakon dhumateng lare yatim menika mugi-mugi kula dalah rencang anggenipun sowan esuk ing atur ridho wonten ngasuh dalam Allah Subhanahu wa taala angin kula paling kang putra kok namung sekedhik mugi-mugi esuk manfaat panjenengan ikhlas angin pun nampi nggih panjenengan. Dengan tambang panas tu, mungkin kalau dalam rencang pun paling istiqomah ini pun melampaui menikah, paling apa kita hampir saya perkawis dunia ni nampung perkawis akhirat untuk paling barokah dan mungkin paling wilujeng dunia akhirat itu pun ada cuman buat pilih dengan kalau matur kalau soan kalau kata kekirangan pun esenyon aku nampung terus pangkat kami ingat saat ada hari pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kawis semanten iki selaku mbahipun menika wayah kula Muhammad Hataya Sabani. Panjenengan sami rawuh sowan mriki kula binalan sato kesuwun. Kok panjenengan merloke nglegake S2 bagi parkirian, S2 penyelidikan sak rombongan, S2 kali putu pulau Muhammad, pulau Singasan, kata betul, ini buat nyari penyelidikan sak rombongan, keparingan, bakat, waras, amin, ya Allah, rahayu le insya Allah, kalau buat amin, ya Allah, alangan setunggal menopo-nopo, mungkin penyelidikan, sugi rezeki, cepat rezeki, amin. Wonten kekirangan kelepatan kula sak keluarga teh wayah kula nggih nyuwun. Amin.